그니까 원트라니까 여네 그럼 야오토 슈퍼영 이니 이케 이소크람모 이소크툰툰 세초로 그주주란 keterbukaan, kebersamaan. Diwontenaken secara formal, secara dinas. Napa? Kebentuk napa? Jamaah al-khid. Niki lho, perintah al-khid lah. Ben ngerti kula kali sampean. Sampean mboten ngerti tentang perasaan kula niki mboten weruh sampean niku. Lah perlu niki dijaga, gitu lho. Besok nek kula sampean pun ketemu dening Gusti Allah, iki pun jalan, cara kumpulan itu pun jalan. Pun paham ya? Iki jadi kula niku aneh. Nek ana kanca ngaku minangka niku nderek thariqah derek tengkulo terusi kita lah kok lewo-lewo mboten purun ngumpul kan jenenge kumpulan nggih organisasi cara al-khidmah niku aneh apa kira sapa niku lak wong gumedhe ta. Betul rido aku lihat dunia akhir. Soro aku lah mikir ni aku soro. Saking sayang aku lah, cinta aku lah. Kita welas aku lah kawin jenengan. Ayo supaya ketunggon sampai besok. Kok saiki dikei jawab enak ide ini ku lho nopo aku lho kok sakit ngomong koyok ngeten iku nopo ko jadi sampean angen nopo oyai kok ngantos ngeten dawuh pun kulo niku kepikiran ojo-ojo sing ngene iki lho. Uang jeru dewi ini niku lho sing ngarakno dadi benalu. Ya, pun paham. Ya. Sing ngeten iki lho. Dudu wong jopo dudu. Wong jeru dewi sing gawe lewo-lewo. Uga niku kepikiran kaya ngeten. Cek enake dhewe. Mboten kula mboten kok mboten sumerap. Insyaallah kula niki pun puluhan taun sumerap. Kula niku ngendel mawon. Matur kula niku namung matur dhateng njenengan niku. Gitu. Kuatos. Gitu. Kula mboten sempat matur malih dhateng panjenengan. Masyayikh
para pinisepuh Imam Khususi napa malih kepengurusan Torikoh, kepengurusan Al-Khidmah ngadepi nangani ingkang kados mekaten menika panci elok ewet. Tapi kula gadah pemanggi napa kok tiang-tiang niku kok saged ngeten kanca-kanca niku napa insyaallah niku cuma siji mawon napa ngerasa mampu ngerasa piyambakipun niku napa lembah wonten ing nggil lan penyakit ngeten niku sing kakah niku timbul saking pundi niku biasa timbul saking pendatang punta sampeyan dilok rahasiae hijrahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teng Madinah kanjeng Nabi dipun dateng kok insyaallah kula kapal ngeten niku sampeyan bayangaken puluhan tahun kula niku pun semerap kok alhamdulillah tapi kula mendel mawon lah cara ngaten menika monggo cara ngadep niku wong pancen boten purun kempal wong pancen boten purun sesarengan ginapa boten berarti tiang mekaten menika napa boten purun dipun tolong dipun bantu berarti boten purun dipun perhatosaken napa malih dipun sayang kita dipun cintai niku lho dawuh-dawuh yadullah ma'al jamaah niku sama dilok kata-kata yadullah niku lah menawi sampun mekaten ayo disumanggakno ya wis ayo berangkat ate iki kari dilok nggih napa mboten berangkat to kene kari dilok ya apa sih polahmu caramu ya apa nek pengen wis mundi umpamane gak gelem dijak bareng ngono kok mboten aja ditekani majelis iki niat napa mboten niat napa napa tak dibanding nufus wa tasfiyatan wa tazkiyatan lisafsafiha untuk memberi suatu tuntunan, suatu didikan. Itulah. Lalu ini sanang turuti, sanang tekani terus. Tambah betul kerasa. Ini apa betul? Tambah mongkok gini ku. Tapi syarat ojo ono tengah kula kali jenengan niku rasa gak seneng kita rasa gak enak rasa benci rasa ngono ojo kita padha nang anak sak nakal-nakale anak kula kali sampean kepingin nonton kita nontone sampean iku macem-macem ono digepuk pokoke gak bahaya ono sing pancen dipleroki enteng sing dijarno tapi yang jenenge anak nyebutin benci kok tujuannya supaya merosot dari kapok ini apa betul?
mari ngono didongakno, muga-muga dibuka ati karo Gusti Allah. Niki dawa tarekat niku. Mboten niki musuh yang kula mboten, mboten. Mboten. Pun paham ya. Niku. Sama niling-niling niku. Ngeten. Kula sakniki niku namung siji tok perasaan kula niku. Ngeten. Mumpung kula sik diparingi umur dening Gusti Allah. Saestu. Kula niku pun matur dening Gusti Allah. Tujuan kula niku cuma kepingin khidmah. Datang sinten kemawon napa malih datang Gusti Allah teng Rasulullah datang Kanjeng Syekh Hadratus Syekh datang jenengan kemawon kula kepingin khidmah